lanjut tekan ngomah meneh ya pemirsa. Soale kadang ki ono sing gelem di video, kadang ora ono sing gak gelem kaya ngono. Dadi mak kadang ya repot engko sijine katut, sijine njaluk. Jadi mak jalan kaki soale kendaraannya kan gak ono, dadi kok ono dari sana itu naik. Kalau ini turun. Iki turun ki kok nek mulai ya munggah. Sing diarani Jurang Tengklik. Iki Desa Dong Talang pemirsa. Cuma ke Wates Lurung wis beda jeneng. Dong pemirsa. Soalnya wis pirang dino iki hawane mendung, grimis. Terus alhamdulillah ndek bengi iki wis udan pemirsa yo. Make tadoh entuk rongblong. Dadine ndek mau tak nggo nguyang sapi pemirsa. Tak nggo nguyang sapi karo iki lho pemirsa, karo jogane. Jadi alhamdulillah rongblong ora tutup pemirsa, tak nggo ngedusi apa kuwi sapi loro. Dadine ki mang tak imboi, tak pekno saka genuk. Saka genuk kiwan. Jadi alhamdulillah sapine yo ketok resik-resik kabeh, soalnya kan yo didusi, diguyang. Iki hawane mendung neh. Jadi mak iki arep mangkat ngarit. Soalnya engko nek gak ngarit entek pemirsa, pakane karek setengah sak karo pakan wedhus. Jadi mak intine yo diharuskan, gelem gak gelem kudu gelem budal ngarit. Soalnya pake yo kerja. Intine bagi tugas golek oyo ya golek sing di odot-odot ya pemirsa. Dadi ki mau wis tak iki padha njero pemirsa. Wedhuse iki bengak-bengok, angger krungu suarane mak iki wedhuse mesti bengok. Dadi ape piye neh iki mak arep mangkat ngarit soalnya mendunge peteng banget, jadi tak tinggal pemirsa yo. Kaya ngene mendunge. Angger enek wong ki kaya ngene. Resik. Cuma ki sing angel sikile iki pemirsa. Ki angger tak goyang ki ora gelem. Ki suwentak pemirsa. Dadi ngene. Ki wis tak goyangi lho resik, enek banyu. Alhamdulillah. Ini ki wis resik pemirsa, soale apa kuwi banyu dan nek ora yo malah rontro. Lah iki pedete malah ya kaya ngono. Nek pedete resik pemirsa. Tak suwikat, wah, lulut iki. So arahe bakale lulut soale apa nek ngarani manut. Wis kaya ngene. Wis muga-muga dadi peternak sapi ya pemirsa. Mak minta doanya. Jadi aku njaluk dongane ya pemirsa. Muga-muga pedete sapine iso dadi manak gemeranak, dadi akeh. Jadi untuk sementara intine ya sementara ya pemirsa diimpet dhisik. Ora apa-apa mangan saonone. Kaya ngono. Pokoke semangat, make mau berjuang istilahnya. Semangat dan semangat lah wis abekan wong ngomong tentang make ya intine ya pemirsa. Yang penting make diparingi sehat walafiat, iso mangan sak bedinane, iso rukun karo anak bojo, karo tangga teparo, karo saudara. Wis intine kuncine mok kuwi tok ya pemirsa. Dadi ki rasa dawa-dawa pemirsa, make ape mangkat ngarit golek kaya nggo pakan sapi karo wedhus. Dadi ki mumpung urung udan, tapi suasana niki ya wis mendung banget lho. Tapi ki engko nek make gak ndang budal malah selak kudanan. Ki duwi tak ning omah. Tunggu omah. Ben apa ku? Pipike apane ben ora munggah-munggah. Soale yo kucinge biring ki nek anu munggah-munggah karo ben delok TV ya pemirsa. Walaupun mendungnya peteng apa udan, ini dadi duwe stok suket ya pemirsa. Wis ki mau ya wis dibiuki. Wedhuse ya wis dikeki mangan tapi bengak-bengok.
kok ngene pemirsa. Bendino mak iki yus kok ngene iki. Dadi wektune saiki mak iki terbatas. Intine mak apa nek ngarani gugup kabeh kok ngono pemirsa ya. Bagi wektune ngarit karo honten dadi gak saiki intine sak kobere mak pemirsa. Jadi kok ngene iki mau lho, terus kabeh to mak tuh baru pulang. Kayak Pak nyumet larahan. Duwi dah salin. Wi. Ndang salin. Oh. Sudah. Wala lek menduwe poteng yo. Aku kelelap-kelelap koyo anu. Ku lagi mlayu aku lek. Kene munduk kono panas. Si Saulin. Walah, anu koyo pecet tok Pak kelelape ning kono mang. Adik tak ingeti nek wis sepi wong, kene wong sing lek Marti. Ayo ndemleh. Dene iki mang digegeri karo lek Marti pemirsa mae. Langsung melok muleh ngono ae. Nek ning omah sik padang ya. Lho iki lho. Mendung pemirsa. Oh, walah, kidul mendunge peweteng. Piye lek? Padang iki lho kene padang. Kono padang. Iki dhuwur peteng. Wah, kidul nang peweteng lek kidul lek. Oh, kamu ya lagi mulai ha? Iya, lagi mulai kok. Pas aku mah ape ngaret ning gone lek malam dadak disuwemprot. Uter-uteran lek aku lek. Lah iya. Disemprot aku dadi uleng-ulengan ape ning Tegal ora sida. Dadine timang mak ape ning Tegal gak sida mikire edak-edakan soalnya mendunge peteng. Delalah disemprot. Yo bung-bungan Kowe ngamaan wifi, Pak? Gak kanggo tra. Dawa nggo sampiran. Kunali ku. Nggo sampiran kok. Ulet, Pak, kuwi dienggo sampiran. Pitike pakane sik wi. Pekno jagung wi. Tolong duwi ya Allah. Iso malah ora ndang salen leh, Nduk. Iki pitike kae mangan sik, Nduk. Kae mangan sik. Nah, api unggun. Wis kok ngene. Aduh pian. Nek muni ngarit mendunge peteng. Wis bek rabek mulai angger gluduk-gludak, glar-glar. Kita les kabeh aku. Wis gak apa-apa urung adus terah ya pemirsa. Wis kaya ngene aktivitasé mae bendino. Dadi saiki wektune gak ono nek jagongan dolanan. Kecuali ya pemirsa. Nek dimintain tolong suruh bantu apa-apa kaya ngono. Baru berhenti ngarit. Wis tak saponi wis apa. Gak apa-apa iki. Untuk mek saiki meneh wi. Nek karek sakmene. Mana kurang wi ki. Soloke tak upelne jagung. Jagung dipelne jagung, guys. Soalnya pe mapan turu dikei mangan. Runyu iki ya wis kalu kok. Kene ndang mlebu. Wis gak apa-apa ndang mlebu. Sing kena dienggo tambel buta. Ya wi yo. Disaponi kok. Hah? Gue sampiran wi. Duwi gak ngaji? Ndak mlebu teh. Ndak mlebu mangan. Ora. Kowe ndak mlebu. Mak era nyokot kok. Walah dipecuki. Ning jopo. Loh, ayo. Wis gak gelem mangan. Wis ben kowe esuk dipangan nah. Hah? Wo. Metu. Ning jopo. Ning jopo. Hah? Ayo. Hah?
Ini coba. Ayo wis bar mangan wareg. Nah, dikeluarkan. Wis ning coba udan. Wis udan. Iki lho wi. Kucinge ning jaba kucinge. Jarene mah mbok goleki. Kucing. Ki. Ning meja dingklik. Wis. Kok karek ngurungi. Heh? Karek ngurungi tutupe. Udan. Wis nang udan deras. Coba aku tanya ngerti kue mak. Ah, grimis. Lho, grimis. Grimis cilik-cilik. Ndang deres ben anu tado wi blong emang wis. Wes. Ndonge peteng. Entong pada metu ya. Adek. Kena apa? Adek keracunan. Wis. Tambah kayak udan-udanan. Enggak engko kan. Sik grimis sithik-sithik. Gak apa-apa kok nek deres ya mlayu. Iki mang gak sing anu. Sapu. Bertingguan. Loh, udan ka lho. Loh, gruduke. Lilipan kok mulai. Gak sisiran dhisik. Udan ka. Kok udan kok iso. Kuwi kok nggo ngurungi pitik. Loh. Wis mapan kene. Karek nyekel iki engko karek ngurungi. Wis wong wis nang jero ngene kok ya mbok tumpaki to, Nduk. Wis iki gak usah dikuwis, engko esuk ben karek makan. Lho. Apa wi? Jangan bendok. Jangan apa wi? Jangan asem. Ya. Jangan apa? Jangan asem. Asem-asem daging. Dagingnya dudana wi, dudana. Daging tempe pemirsa. Tadi dino ki mau mae asem-asem tempe sama bikin putri singkong. Mangan ping pira wi? Ping 4 kan ning sekolahan. Wis alhamdulillah sehat selalu ya wi. Emang ora kunciran si Enduk, Duk. Kosong. Kosong telure pemirsa. Gak tanduk sayure nah. Telure masih ora? Pak. Lah kok terus mangan ambek apa iki? Ini wis ngentekno sego ya Allah.